Para pemirsa, menawi panjenengan badhe ngenggar-enggar penggale ing swasana alam ingkang endah tur edipeni, panjenengan saged ngendangi jujukan wisata ekowisata Sungai Mudal ing laladan Banyuganti, Jatimulyo, Giripurwo, Kulon Progo. Taman Sungai Mudal mujudaken salah setunggaling jujukan wisata alam ingkang tinarbuka dumunung ing Kabupaten Kulon Progo ingkang nawisaken kaendahan blumbang kangge lelumban ingkang sumberipun saking tu alami saking sak tlebeting guwa. Sejarah Taman Sungai Mudal menika kawitan rikala taun 2011 lumantar program reresik ilen-ilen ingkang katindakaken dening warga masyarakat. Ananging nguningani sumber daya alam ingkang wonten salajengipun laladan menika wit dipun tata lan dipun dadosaken setunggaling jujukan wisata. Kalebet blumbang ingkang sumberipun saking guwa dipun tata lan dipun tambahi srana sanesipun. Sawetawis mudal piyambak dipun pendhet saking sumber daya ingkang tansah mili lan boten nate surut, bening lan gadhah mupangat tumrap masyarakat. Lumampah tepiipun utawis 50 meter saking parkiran panjenengan sampun dipun segahi wontenipun setunggaling blumbang ingkang gadhah werni ijem toska. Blumbang menika lebetipun utawis 20 meter. Para pelancong ingkang badhe lelumban ing papan menika ugi sampun dipun cawisaken wontenipun ban. Ing sakinggiling blumbang menika toya grujukan mili ing sapanjange wekdal. Ing sakinggiling selokars ingkang saya ndamel endahing swasana. Sasampunipun lelumban ing blumbang para pelancong saged nglajengaken lampah tumuju ing blumbang-blumbang ingkang wonten ing inggilipun. Tumuju ing papan ingkang langkung inggil para pelancong kedang langkungi undhak-undhak ingkang sampun dipun tata kanthi sae dening pengelola wisata. Sawetawis menika, menawi panjenengan saya ugi saged ngaso sawetawis ing gasibu ingkang wonten menapa dening ing wandi-wandi ingkang dipun temunah dening warga masyarakat. Ing papan menika wonten sawetawis blumbang ingkang saged dipun pangetaken dening para pelancong ingkang dumunung ing saben-saben grujukan ingkang wonten. Sinaosa mekaten ukuranipun blumbang ugi namung alit. Sasampunipun dumugi ing puncakipun, panjenengan badhe dipun segahi sesawangan alam ingkang edipeni. Ing papan menika ugi wonten setunggaling blumbang ingkang ukuranipun kapetang ageng kanthi toya ingkang bening sanget. Sawetawis lebetipun utawi 107 dasanan sentimeter. Ing blumbang menika, para pelancong ugi saged lelumban ing toya ingkang raosipun asrep. Ing papan menika ugi dipuncawisaken wontenipun srana wisata kadosta panggung, pendhapi, engga wontenipun sawetawis blumbang ulam sae menika ulam terapi menapa dene ulam hias sanesipun. Para pelancong ingkang sayah ugi saged ngasu ing sangandhaping wiwitan sinambi amirsani sesawangan alam ing parten menurah. Mlebet ing jujukan wisata menika ugi tasih kapetang mirah. Para pelancong namung mbayar Rp12.000 kemawon. Widi lan Abdul Rohim Asung Palapuran.